Matur Mbah Yai, kulo kan jiwane jiwa muda. Terus kulo nek apa-apa kan mripat-mripat yuyu kepenginan banget. Weruh wong nelangsa melu nelangsa, weruh wong bungah marai seneng bungah, weruh wong mangan kepengin. Wong sing banget ing gampang swargane ndu adalah sampean wong wadon. Wong wadon ki banget gampang mlebu swarga. Temenan. Umpamane nyong ben request ben nyong kepengin dadi wong wadon. Sebabe masulin, siji wong wadon gampang swargane. Loro, umpama nek nyong dadi wong wadon kan mesti ayu. Ora ayu kepriwe jal tangane musus-musus lho. Awake kaya tawon kemit lho. Kaya tawon balu. Trijine mu. Lho, ibune nyong nek lagi nyekel tangane nyong jan. Tangan kaya tangan wadon. Iku ibune nyong. Lagi jari tang jari kayak apa ya bu, kayak tangan ratun ya bu, jari lentik ece orang kantil ge pupu ninyong darahnya apa sih empat orang yang dirindukan surgane Allah nomor papat shaimur Ramadan. Wong sing puasa ing dalam bulan Ramadan. Ibune wingi Ramadan wingi deling-eling. Jajal wis bolong pirang dina, apa 27 dina? Syukru alaina madan hida ayyuhal mab'usu fina jita bil amri mutah anta ghausuna jami'ah ya mujammal attiba'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam bin fiadin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bi'indillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أما بعد حضرات المحترمون والمكرمون بار علم علماء بار كيائي الذين هم ورثة الأنبياء ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi kula pundi barokah ilmunipun kersanipun simbah Kiai Haji Abdus Salim ngarsanipun Romo Kiai Haji Ahmad Khairuddin lan sedaya para alim keluarga besar Masjid Al-Fattah TPG Darul Hikam yang saya hormati, seluruhnya santriwan santriwati wali santri yang saya tresnani, yang saya cintai, yang saya banggakan, keluarga besar Ranting Kaliwangi
Dusun Gandulekor yang saya hormati, yang terhormat pemerintah desa, Bapak Kepala Desa yang saya hormati, seluruhnya Bakadus Gandulekor yang saya hormati, panitia pemuda-pemudi Gandulekor umumnya Kaliwangi, santri, santriwan, santriwati, wali santri, panitia yang saya hormati seluruhnya, tidak lupa dari Muspika yang terhormat Pak Polisi, Pak Karseno, dari Dan Ramil, dari Kapolsek, dari Pak Camat yang mewakili seluruhnya yang saya hormati, lan poro rawuh keluarga besar Ranting Kaliwangi, Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser, rekan-rekanita Ibnu PPNU Ma'asyiral Muslimin Muslimat, hadirin hadirat, nahdiin nahdiat, rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak, amin. Allahumma ya rabbal. Ibnu Abbas memposisikan membagi dosa ada dua, satu ono dosa gede, loro ana dosa cilik. Dosa gede jere Ibnu Abbas dikatakan sebagai dosa gede kalau disebutkan di dalam Al-Quran. Yang saya tanyakan, bu, sing jenenge ngrasani wong, kue nek caran jenengan mlebune dosa gede apa dosa cilik? Ana sing gede, ana sing cilik. Dosa gede apa dosa cilik? Dadi ini gelik, gede cilik. Dosa cilik, soalnya bentinan jenengan ngelakoni, mulane darane cilik ya. Kalau mlebune nang jero Quran jere Ibnu Abbas, mulane mlebune posisine dosa gede. Kalau disebutkan di dalam Quran dosa, tapi disebut nang Quran mlebune dosa gede. Yang saya tanyakan, ngerasani wong, gunjing wong, nyeritakna alane wong, kuwi mlebune dosa gede apa dosa cilik? Dosa gede, sebab ana nang jero Quran. Orang percaya takon karo lare-lare Darul Hikam. Goleti alane wong critakna maring wong liya apakah dosa gede? Gede soale mlebu nang Quran. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'do. Aja nrit, aja ngorek-ngorek kesalahane wong, lan aja nritakna alane wong maring wong liya, berarti ngrasani alane wong mlebune dosa gede. Wong ada di dalam Al-Qur'an, ngrasani wong dosa, tapi aja nyepelekna dosa cilik. Kenapa? Nuwun sewu. Allah mesti ngapurani dosa kulon jenengan bu gede bu cilik, Allahumma. Tapi anak golongan wong sing Allah pelit maringi ampunane. Allah niku mboten pelit perkara menen boten, tapi anak wong Allah nganti pelit armaringi pengapura. Berarti wong sing bangeting nyepelekna Allah. Sapa gue? Golongane al-mujahirin. Sabar gue, wong sing ngelakoni dosa dengan terang-terangan, ora duwe isin ngelakoni dosa. Nomor loro, orang yang bangga menceritakan dosane awake dhewek. Bisa jadi dosa kita segede kapal, yakinlah pangapurane Allah, magfirahnya Allah luas ngungkuli ambane lautan. Allahumma, Allah mesti njaluk, Allah mesti maringi pangapura kabeh wong sing njaluk pangapura. Tapi Allah kuwi nganti rodok pelit maringi pangapura kanggo wong sapa
orang tadi diantaranya siji al-mujahirin ngelakoni dosa tanpa punya rasa malu dengan terang-terangan ngelakoni dosa. Nomor loro, orang yang bangga atas dosane awake derek. Allah itu maha menutupi aib, maha menutupi kesalahan. Buktinya apa? Saya tanya, Bu, Nabi sing paling ganteng sama Bu? Ulin. Apa nama Nabi Ulin? Yusuf alaihis, sing terkenal di mana-mana adalah Nabi. Mulane ibu ikhtiar, ketika hamil men bocah ketone anake bayi lanang, men tambang ganteng diwacak nasurah Yusuf. Wong kira-kira di USG anake ketone cewek ya diwacak nasurah Maryam. Pen ketularan karo solehae Siti Maryam. Men ketone bocah nang weteng manten lemu ya diwacak nal Baqarah. Men kaya sapi betina sih. Yusuf alaihis salam. Guantenge putihe irunge banger persis niki. Sinten sing goda Nabi Yusuf? Sinten Bu? Ketika gandrenge Yusuf wong wadon kedanan kabeh, ada satu orang bojone juragan sing goda kelawan Nabi Yusuf wong wadon ayu banget namanya Siti Zulaikha. Yang saya tanyakan, Zulaikha goda Nabi Yusuf? Iya. Goda Nabi Yusuf? Iya. Bakale maksa Nabi Yusuf? Iya. Bakale memperkosa Nabi Yusuf? Iya. Goda Nabi Yusuf? Iya. Wong lanang bek arep diperkosa. Saking gantengnya Nabi Yusuf. Gantengnya ganteng Nabi Yusuf nganti Zulaikha kedanan luar biasa. Jenengan ngerti sing goda Nabi Yusuf adalah Siti Zulaikha. Yang saya tanyakan, sedangkan di Quran ada namanya surah-surah Yusuf, tapi nang surah Yusuf tidak ada nama Zulaikha. Lah jenengan ngerti kangen di Zulaikha dari tafsiran nih para ulama-ulama. Sedangkan di Quran tidak ada kalimat kata Zulaikha. Apa maknanya? Allah ngerti sing goda Nabi Yusuf adalah Zulaikha, tapi Allah tetap nutupi aibe Zulaikha. Sebabe sebelum goda Nabi Yusuf, Zulaikha menutup tirai. Ketika goda Yusuf, Nabi Yusuf digoda karo Zulaikha, Zulaikha masih punya rasa malu. Bukti ini bakal goda Nabi Yusuf masih nutupi tirai kamar tersebut. Tandanya apa? Allah nutupi aib kulun jenengan selama kulun jenengan esih duwe rasa malu. Bukan seberapa besar kemaksiatan kita, ora, tapi kita lihat siapa yang kita maksiati. Zat sing maha agung, Gusti Allah. Siji al-mujahirin, wong sing terang-terangan ngelakoni dosa. Loro, wong sing banget tinggal di ngapura karo Allah. Wong sing bangga nyeritakna dosane awake dhewek. Apakah hari ini sudah ada? Birong-birong. Contoh, diundang maring TV-TV, diwawancarai, dikon dadi narasumber, ditakoni nang host, kemien sampean sing lakoni dosa apa? Dengan bangganya, nyong mien nyolong pitik, nyong mien nyolong wedhus tanggane. Allah wis nutupi aib yang telah berlalu, tapi kita sendirilah sing padha buka aibe kesalahane dewek-dewek. Mung kepengin viral, mung kepengin terkenal, dolanan HP ana aplikasi namanya Al-TikTok. Al-TikTok, mung kepengin viral, mung kepengin VJP, mung kepengin terkenal. Wong wadon merendahkan harga dirinya dengan cara joget-joget kaya welut kepanasan. Talendulen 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 talendul. Ngati-ati. Ana ganjaran yang namanya amal jariah, ana dosa juga ana dosa jariah. Amal-amal jariah, sodako jariah, kita nandur apik nang masjid, kita nandur dalan dicor, kita nderek andil 100 200 nderek karo
semen, watu dan sebagainya. Kita ndarek andil untuk pembangunan masjid, pembangunan jalan setapak kita. Walaupun sing nyumbang wis mati, dalane si tinggo wong akeh, sing wis mati si kiriman pulsa, esoli kiriman pulsa namanya sedekah jariah. Wong wis mati, ganjaran tetap mengalir selama tandurane apik esi nang alam dunya. Tapi aja salah, amal ana amal jariah, dosa juga ana dosa jariah. Wong mati, dosane sing ngalir. Mulane ngendikane Gus Baha, apik-apike wong mati, wonge mati dosane melu mati. Tapi elek-eleke wonge mati tapi dosane tetep nusul. Moh ketinggalan. Sebabe apa? Nang alam dunya tinggalan elek esiana urung rampung urip nang alam dunya bebane esi berlanjut nang alam barzah. Nauzubillahi min. Contoh ibu dolanan setan gepeng HP. HP nang kono ana aplikasi diantara nyatir saya sebutkan TikTok, nomor loro Facebook dan sebagainya. Ibu dolanan TikTok, mbak-mbak mung kepengin terkenal dolanan TikTok, kategot dan sebagainya. Senajan wonge sing ngunggah wis mati, tapi gambare esiana nang HP diteleng wong lanang pirang-pirang. Wong sing nang HP senajan wis mati, esioli transferan dosa mergane tandurane esi anak. Jenengan nulis Facebook, ditulis nang Facebook kalimat-kalimat memojokkan tangga kulon jenengan, jan ora kaya tanggane nyong pelite luar biasa dan sebagainya dan sebagainya. Enggane kondanganku sriping lan ngembing tai kucing langka sing-sing ngene dan sebagainya. Jenengan nulis nang Facebook tulisane si anak, senajan sing nulis wis mati, dosane tetap berlanjut selama tulisane si anak ditonton wong akeh, diteleng wong akeh, menghasut orang banyak, merovokasi orang banyak, tulisane masih ada, sing mati dosane tetap nusul. Ini dikatakan amal ana amal jariah, dosa juga ana dosa jariah. Berarti kita tahu yang namanya ngerasani wong mlebune dosa gede. Mergane ada di dalam Al-Qur'an. Tapi nek jenengan ngaji, jenengan ngertos ada satu orang, mung sewong hanya satu orang ini, satu golongan nek dirasani ora dosa. Ngerasani Mbah Yai dosa. Ngerasani Pak Lurah wah dosa. Ngerasani Pak Karseno, niku Pak Polisi, dosa. Pemani ngerasani Udin, dosa banget sampean. Dosa banget. Iya, ngerasani Mas Sonji Sistem, dosa. Ngerasani Elek mau ngeliat, dosa. Tapi sampean ngerti, kita paham. Ada satu orang, mung satu orang. Nek dirasani ora dosa. Malah dadi apike apa? Ngerasani wong pelit. Ngerasani wong medit. Ngerasani wong betitil, ngerasani wong bakhil. Ora dosa, mergane wong nek nyolong dheweke asline sadar. Wong nek mbak napa mbegal dheweke juga sadar. Wong mabok dheweke juga sadar. Dalam lubuk hati yang paling dalam, orang mabok, orang nyolong, mencuri, aslinya hatinya sadar. Walaupun fisiknya melakukan, tapi hatine tetap sadar. Iya nyong kaya kejane ora bener. Iya nyong kaya kejane ya ora halal. Anaknya nyong timpani duit ora halal. Bagaimana atine asline sadar. Mungkin secara fisik yang lakoni, tapi dalam apapun atine lubuk hati paling dalam sadar. Tapi wong medit, wong pelit, wong betitil, atine uteke pikirane babar blas, ora sadar. Sadar nyong dermawan, sadar nyong loman lotah, sadar nyong dono wewe, wong lia sing deleng, wong niku kulon jenengan memang ora bisa deleng kita kedewek, sing deleng adalah wong lia. Gina bangi. Dan kulo mantep sing sami hadir sedoyo adalah penduduk swarga kabeh, mesti manjing swarga. Gari pantes apa ora jenenge? Gari pantes apa? Nadane Mas Bayati. Al jannatu mustaqatun
li arba'ati nafarin. Surga mau, surga kue rindu, kangen. Rindu itu berat, kamu gak akan kuat, biar aku saja. Rindu, kangen, empat golongan. Kita ketekelan angel mlebu swarga, berangkang dilakoni angel. Tapi ada empat golongan orang spesial yang malah-malah swarga kepengin dileboni. Ibu milih mlebu apa milih dileboni? Milih mlebu apa dileboni? Iya. Surga kepengin dileboni. Berarti wong sing mlebu adalah wong sing banget ing bejadi undang nang swarga. Bukan kita yang masuk, malah swarga sing kepengin dimasuki. Berarti kan titel paling dhuwur, jabatannya paling dhuwur, VVIP. Kenapa? Diundang nang swarga. Swarga kepengin dileboni, ngene menungsa ngene mlebu. Swarga awe-awe kon dileboni. Golongane ora akeh, patang golongan. Siapa aja? Al-awwalu qari'ul Qur'an. Golongan sing pertama, Masjid Al-Fatah dileboni. Golongan sing pertama, Tepeki Darul Hikam Gandule kor lare-lare mlebu ngono. Kenapa? Wong sing dijamin bahkan swarga kepengin dileboni. Golongan yang pertama, Qari'ul Qur'an. Wong sing lenggahi kesatrian Madukara, mat bacaan panjang, mat tobi'i, mat wajib muttasil, mat jaismun fasil, mat bacaan panjang, madu manis rasane, koro Al-Quran. Orang yang langgengaken dawak-dawakna maksude melanggengkan bacaan Quran, senang maca Quran, dadi golongan yang pertama swarga kepengin dileboni. Persis masyarakat gandule koro pada senang maca Quran. Allahumma buktine apa? Ibu bar maghrib langsung nyekel Quran apa remote? Jare maneh-maneh ikatan cinta. Golongan sing pertama wong sing dirindukan surgane Allah, Qari'ul Qur'an. Da'uni unaji hadihi wa la ta'dhuluni ba'da lil haram wa la tuluni ba'da hamam wa gosan sunyuni turusal waram wa gosan sunyuni turusal waram da'uni da'uni unaji habibi wa la jadalan kubra wa fatimatan zahra bi khadijatal kubra wa fatimatan zahra sa'aduna fi dunya wa usuna fil ukhra bi
Khadijah dalal kubra wa Fatimah dal kubra. Khadijah dal kubra wa Fatimah dal kubra. Ada Faiza lal Husain il Abqa wal Ward dan Dawa wa Adan Qa. Hasin ya Rabb lan al Khuluqa. طاهره بلا يحوي نزقا أدى فيدا للحسن العبقى فالأول نوضى ذوى وعد نقى حسنا يا رب لنا الخلوقا طاهره بلا يحوي نزقا صلى على النبي محمد. Bakdo sholat maghrib. Mulane nek sedurung maghrib sakadang kala Mbah Buyut kula jenengan ngendika. Iki maghrib maghrib sendek kala. Lawange jendelane ditutupi. Ngene monggo. Karena waktu maghrib niku sing jenenge jin setan pada mudun kabeh. Bocah jatulan-dolan waya-waya maghrib. Terutama nang isor tritikan landep banget. Ya. Kau lanen nek ana wong tuang ngendika dirungokna jatulanan HP bae. Nah, iku waya-waya maghrib padha mlebu omah. Metu sisan metu ora masalah teng pundi musala, malah selamat Allahumma. Iya, tapi nek laya peneng jaban-jaban waya maghrib, lawange ora ditutup, Bu. Nalikane waya maghrib ngarepe maghrib ku ana jin setan pirang-pirang. Di antaranya ana jin sing jenenge Ummu Sibyan. Ummu Sibyan kuwi nggoda maring siji bayi. Loro maring bebojoan Ummu Sibyan. Waya-waya ngarepe maghrib Ummu Sibyan mlebu lewat sela-sela ning garu ketika lawang jendela ora ditutup. Mlebu ana lantaran wasilah. Apa lantarane? Siji Ummu Sibyan mlebu, siji maring pakaian kotor, pakaian sing lepas dari badan digeletakan. Serber maring sofa, ber maring meja makan, ber maring raine bojone, misale ber maring kipas angin. Kuwi setan ki mlebu ngono bleng maring baju-baju kula jenengan sing padha ora menjaga kerapihan. Kuwi kemudian baju niku kita pakai lagi ngresep nang awak, kita ketularan jin setan niku. Nomor 2, ketika waya maghrib ana wedang, ana panci, apapun tempat minuman sing ora ditutup tutupi. Mula nenek anak wedang orang ditutupi, enggel-enggel diunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini contoh sayang. Contoh. Jadi nenek anak wedang orang ditutupi, kedah selak-selak diunjuk nanti ketularan jin setan. Ini aja ngomong setan belangkonan lu. Iku kue mau Bu, goda maring bayi. Mulane waya maghrib mbak-mbak kita kandani, mas-mas kudu ngerti, mas-mas sama gue calon suami, dikandani maring bojo, apa mending besok nih bojomu meteng, bojo nih lagi meteng dikandani. Rewang-rewang ono, tanggane hajatan, dulur hajatan silakan rewang jenenge wong dulur ya paling ora ya ada andil apa duit, apa tenaga, apa pikir, ran. Yang penting memberikan andil kepada saudara kita. Misalnya mas, yang tak pamit ya mas, misalnya. Mas, yang tak pamit ya mas, orang ngendi rewang kono nih bude iseng ana mang ati-ati mangkat. Lagi hamil posisine ya mas ya, lagi hamil ndak masalah sing ana sing ati-ati awan-awan ngana-ngana. Ning diweling aja nginep. Jenenge ngene berarti kan wengi-wengi nginep-nginepan mboten pareng bagi orang hamil, nginep-nginepan rewang. Lagi nang ni tanggane kok nginep-nginepan ora pareng. Jere cara Mbah Buyut kulon jenengan ngarani ora pareng. Kenapa ora pareng? Lagi hamil kok inep-inepan gone tanggane gone ini itu kuwi marai bayine enom bae. Ki nang SMP ora diwarai, Pak. Nang SMP ora ilmu kaya kita, tapi nyatane saya juga orang Jawa tak peringan apa ilmu Jawa siji kuwi marai ya. Niku dadi waya maghrib mbak-mbak yang punya bayi suatu saat waya maghrib aja geledakan bayine. Gendong dipangku karo diwacak na Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim.
wa mali ala mudullani fadarani wa ilaihi hintur a'attahidu min dunihi alihatan iyuridhi rahman bidhurin ladughri anni syafa'atukum say'aw wa la yuk inni idha lafi dhalalim inni amantu bi rabbikum fas Allahumma Bapak kondur krungu ibune lagi maca Quran karo semaur salamun kaulam mir rabbir rahim wamdazal yauma ayyuhal muj alhamdulillah diwaca nang Quran mabakdo salat maghrib karo didongani anak-anak tawasul dulu ilmunya ilmu tempel. Kenapa? Bisa jadi kita bukan orang yang dekat dengan Allah, mulane pakainya ilmu tempel. Apa itu? Mendekatlah kepada orang yang selalu dekat dengan Allah. Inilah gunane tawasul. Nempel karo Kanjeng Nabi, nempel karo para wali-wali. Ila hadrati Nabi Mustofa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa dhurati wa ahli baiti al-Fatihah summa ila hadrati ihwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada wasolihin al-Fatihah Syekh Abdul Qadir Jilani Fatihah dan sebagainya nembe maring anak-anak dikirimi Fatihah pisan-pisan ora apa-apa sing penting jare guru kula nek sepisan pripun guys sepisan Fatihah kepada anak iya tapi di Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nas diulang tiga kali karo atine ngrendeg terserah jenengan ketika Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nas diulang tiga kali atine karo ngrendeg sing kepriwe nyunaken karo Gusti rampung Fatihah nek ana bocah badung bocah nakal bocah dablek bisa jadi wong tuane ora tahu babar blas ngirimi surah Fatihah. Seperti itu Fatihah di tembung. Ya Allah, muga-muga anakku sapa jenenge? Ulin misale. Ya Allah, umpama. Ya Allah, muga-muga anakku si Ulin dadi sing kepriwe terserah jeneng sebagai ibu. Sing apa terserah. Sing tambah ganteng, tambah lemu. Tambah saleh, tambah alim, tambah bener, tambah pinter aja senenge kelayaban dan sebagainya Fatihah di iyyaka na'budu wa iyyaka nas diulang tiga kali karo atine ngrentek nyuwun sing temenanan karo Gusti Allahumma Fatihah Fatihah siji qari'ul Qur'an wong sing dicintai surga adalah seperti masyarakat gandulekor wong sing seneng jaga Qur'an wong sing seneng pada maca Qur'an wong sing pada seneng ngaji Qur'an Allahumma nomor loro wasalih hafidhul lisan golongan nomor loro orang yang dirindukan surgane Allah hafidhul lisan bisa jaga lesane bahkan menungsa kuwi dosane kaya ngapa fa insyaallah di ngapura karo Allah tapi ana satu dosa sing babar blas ora bisa mendapatkan ampunan Allah gara-gara lesan dosa mati ni wong insya Allah di ngapura Allah Allah jembar pangapurane dosa nyolong Allah jembar pangapurane dosa apapun itu Allah jembar pangapurane tapi ana satu dosa sing angel banget di ngapura dosa perkara lesan apa itu mempercayai anak kekuatan selain Gusti Allah dosa lesan jaluk maring wit gede jaluk maring nopo watu ke gede mbah nomor mbah wong ngerti ini nomor ngarang-ngarang telung angkang kok kuberannya sampein mbah tak paringi wifi indihome tak aspal giline dan sebagainya lu lesan wong niku bisa neraka tahun-tahunan ratusan tahun reewonan tahun gara-gara lesane dewek lesan bu mulane wong arep mulia nang lesane arep sengsara tekan neraka ya gara-gara lesane lesan bahkan pangapunten ana penyakit sing teka gara-gara lesan yang namanya penyakit cara ilmu Jawa ada etungane
Wonten tiyang teng ngene kula masulin. Saya minta air, nggo ngopo? Ya nggo diminum, masa nggo adus diminum. Terus minum yang bagaimana agar saya keberkahan doa? Maksudnya banyune ditongani, Bu. Saya kasih air. Set. Nggo Mas. Ditongani Mas. Iya. Bun, ya. Saya minta ben tambah sehat. Kulo niki mriyang ora mari-mari. Saya matur, mriyang teneng ngelone karo nyong Mas. Mriyang ya maring dokter. Wis masulin sampun, dokter ngana, dokter ngene, dokter hewan, dokter hewan. Dokter ngana, dokter ngene, suntik bola-bali langgas sing sembuh, tidak ada kesembuhan. Saya ikhtiar perkara jamin urusannya Allah, perkara dati urusannya Allah. Manusia sebatas berusaha, saya berusaha lewat Jawa. Lewat ilmu Jawa, ilmu dinane saya etung, pasaran saya etung, tibane tiba sabdo. Petungan penyakit kan ana lima. Tirta, wana, sabdo, guno, lepas. Tirta, wong nek tibane tirta ditakoni, tau ngambah laut endi, tau ngambah kali endi, kali Tajum misalnya. Takoni, tau ngambah kali endi kesambet kowe. Ya. Nomor loro, wana, alas. Tau ngambah gunung endi, tau ngambah watu gede endi, tau ngambah kubur endi, kowe sembarangan mesti ya. Iya. Nomor telu, sabdo. Penyakit sing teka gara-gara omonge dewek. Apa anak? Pirang-pirang. Penyakit sing teka gara-gara omonge dewek. Mari nek ya bisa karena omonge dewek. Anak penyakit sing mari hanya perkara jaluk ngapura. Dadi mari nek. Bukti suntik kaya ngapa, bukti paring obat kaya ngapa, urung mesti mari. Tapi nek jaluk pangapura wong tibane tiba sabdo, malah dadi mari nek penyakit sing mari mung perkara jaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani. Perkara niki kudu dingerteni, mergane penyakit asale loro, siji kang omonge dewek, loro kang prilakune dewek. Lho apa iya Mas? Monggo buktikna. Bu, jenengan nek ngodok banyu karo apa? Panci. Utawane caret. Nah, nalika niki carete, iki carete. Dadi jenenge panci kan banyu ora kena mintil-mintil mulane nek banyu mintil-mintil kudu dilong. Umpama. Ah, wis godhog banyune tumampang kompor, petek, ceklek wis panas banyune umep sing separo delah tremos. Separo kan isi anak. Engko lama-lama nang ndur kompor wong kompore mati selajuhe banyune adem. Nek jenengan kepengin godhog banyu, engko pengin banyu panas maning, aja sing tumumpang kompor sing wis adem digodhog maning, marai penyakit ora mari-mari. Bukti nek lah wis adem panas maning, wis adem panas maning, wis adem panas maning. Iya. Sepele Mas, bukti nak monggo. Ici loro. Besok mas-mas sampean pada duwe lemah pirang-pirang. Allahumma. Duwe karangan amba, Allahumma. Tapi nek karangan lagi dilewati wong go dalan setapak go wong aja pisan-pisan dalane ditutup. Aja pisan-pisan dalane ditutup. Nyong wis menangi pirang-pirang kasus seperti itu. Nutup dalan akeh mari akeh penyakite. Nutup dalan akeh halangane. Angel kon mentas angel. Bisa mentas nek dalane dibuka maning. Mulane niki perkara sepele tapi dadi lantaran masalah gede. Mulane kepengin, lah tapi kan kon arep bangun Mas, ya jenengan kudu berusaha golet nadalan. Lia nganti mempet gili ora dipepet rezekine dipepet uripe sekalian. Ora dipepet rezekine dipepet uripe sekalian. Sepele Mas, sepele banget tapi akibatnya luar biasa. Sepele lho niki ilmu sepele. Tapi nyatane ana. Penyakit sing teka gara-gara omonge dewek, penyakit gara-gara perilakune dewek. Hafidul lisan, jaga kelawan lisan. Nomor telu. Wasalis mut'imul jian. Golongan nomor telu wong sing dirindukan surgane Allah. Mut'im yang suka memberi, jian jamake jaiun, wong sing kencoten. Orang yang dirindukan surga nomor tiga adalah orang yang suka memberi pada orang yang kelaparan. Berarti wong sing seneng sedekah. Allahumma. Wong sugih
tapi pel, tapi med, tapi betit, we bakal lembesuk nang oro-oro mahsyar, bakal lewujudi ora peta menungsa, berangkang kang alam kubur, wujudi ora wujud menungsa, wujudi wong sok, tapi pel, betit, med, besuk nang oro-oro mah, besuk wong sing suki kaya kui wujudi, ngerti tanggane angel mangan, meripate pura-pura ora wer, kupinge pura-pura ora krung, meripate pura-pura mit, kupinge pura-pura bud, besuk wong sing kaya kue, sirae sajambek, meripate sa terbang miring, sa terbang miring, watange sa gunung sombing, sikile sa tamen garing, watange sa gunung sombing, sikile sa tamen garing, warkotoro kembare wayang, kadota kaca iso mabur, dati menung saja lali sembah yang kersane makmur nganti alam kubur, dati menung saja lali sembah yang kersane makmur nganti alam kubur. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tati manung saat seangga-angga, sok nek mati tumumpang pundak, kowo nyang kuburan mlebu luang ngelanda, urugi pacul cur diitak itak, kowo nyang kuburan mlebu luang ngelanda, urugi pacul cur diitak ke itak. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Eling eling asirama nungsa, temenono anggonmu ngaji, anggonmu ngaji, mumpung turun kata kanan malaikat Suropati, mumpung turun kata kanan malaikat Suropati. Salatullah, salamullah, ala Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kape-kape ono ilmune. Gimana bang? Nomor telu wong sing mau dirindukan surgane Allah, wong sing seneng zakat sedekah Allahumma. Nomor papat orang yang dirindukan surgane Allah, nomor papat shaimur Ramadan, wong sing puasa ing dalam bulan Ramadan. Ibune wingi Ramadan wingi deling-eling, jajal wis bolong pirang dina, apa 27 dina? Hah? Deling-eling. Ki dilamene sing Ramadan maning lho, Bu. Iki sapa? Bagda mulut, ya Bu ya. Bagda mulut, Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Sadran, puasa maning. Sarbada maning ya Bu ya. Jago nembe wingi ya.
Inilah hidup manusia. Orang kerasa detik berlalu, menit berlalu, inilah manusia. Semakin gulir waktunya kita, kita tidak ada persiapan, kayak ngapa rugine. Maka detik kita, menit kita sangat berharga. Kanggo lantaran kita mendekatkan diri, taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Allahumma. Dari empat ini, nomor papat adalah shaimu Ramadan, jaga puasa Ramadane. Wong sing banget ing gampang swarga nindu adalah sampean wong wadon. Wong wadon ki banget gampang mlebu swarga. Temenan. Umpamane nyong ben request ben nyong pengen dadi wong wadon. Sebabe masulin, siji wong wadon gampang swargane. Loro, umpamane nyong dadi wong wadon kan mesti ayu. Ora ayu kepriwe jal tangane musus-musus lho. Awake kaya tawon kemit lho. Kaya tawon balu. Trijine mu. Lho, ibune nyong nek lagi nyekel tangane nyong jan. Tangan kaya tangan wadon iki kuwi ibune nyong. Lagi jare tang jare kaya apa ya Bu kaya tangan wadon ya Bu. Jare lentik. Ece. Ora kandel ge pupune nyong. Wow. Darane apa sih? Oke, siji wong wadon kuwi gampang suwargane asalkan teng kitab ngono kudu luwih diterangaken. Nduk, wong wadon kuwi gampang suwarga asalkan telung perkara kecekel. Siji salat fardhuha. Salat fardune mantep. Loro wasomat syahruh ya, puasa Ramadane rampung. Nomor telu wa ato'at zaujaha, taat kepada seorang suami. Taat kepada seorang suami, wong wadon wajib taat suami dalam tanda kurung apabila perintahnya tidak melanggar aturan Allah dan Rasulnya. Saya tambahi soalnya nek ngudi maknanya, oh itu ini bojone nyemarintah nyokon nyolong apa ngunung taat. Kan kerja itu ya. Niku, apabila perintah itu tidak melanggar aturan Allah dan Rasulnya, maka wong wadon wajib taat. Kecekel telung perkara, sholate apik, puasa Ramadane bagus, karo sing kakung mantep hebat, bekti ngabekti. Bapak kondur kang alas langsung ditawani, monggo pak, badhe ngunjuk napa, napa teh kopi susu ya. Kayung indah temen dunyane ya pak ya, yang ngerana wong wadon kekejan, kepengin nyong siji lah ya gue. Wong wadon gampang suwargane siji, sholate dijaga, loro puasa Ramadane rampung, ana bolong-bolong ya yo pada dibayar lantaran dikodok. Umpama pemerintah tidak mampu ya bayar fidyah dan sebagainya, ganti punapa puasa Ramadan. Nomor telu, taat kepada seorang suami. Wong wadon sing modele kaya kiye, mati sewaya-waya, kecekel masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Dan kita berharap duriya kita sing ahli Quran, anak-anak kita min ahli Quran, anak-anak sing soleh solehat, cara ni telung perkara. Siji, mbak kita belajar bersama. Satu, dadi wong tua. Satu, saya matur karo kiai-kiai, kulo kepengin duwe anak sing soleh solehat, pripun kiai. Gini kulo ngendika, yang bojo deset. Jadi ya bener jawabannya, kula kepengin duwe anak yang bojo deset. Lah nggih kiai maksudnya pripun carane besok ben kiat-kiatnya. Oh, siji, kowe kepengin duwe anak sing modele kepriwe sesuai dengan perilakumu hari ini. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Kalau hari ini kowe apik karo wong tua, anakmu besok apik karo kowe. Hari ini kowe bekti karo wong tua, anakmu besok apik bekti karo kowe. Tapi nek hari ini kowe wani karo wong tua, kowe bendu karo wong tua, kowe nglarani wong tua, kowe ngentak karo wong tua, lah dalah. Aja kaget nek besok kowe dadi wong tua digentak nang anakmu. Besok kowe dadi wong tua diwani kan nang anakmu, anakmu besok njaluk motor cap bedog.
ngerti? Motor cap bedog, pak ninja, orang ninja, oke. Dia mengamang bedog, berarti motor cap bedog ini cap bendroan apa ini? Kenapa mergane? Mergane niku kang perilaku ni awake dewek. Terus kiai, kiat-kiat selanjutnya satu, doakan anak-anak kita. Wau bakdo maghrib ibu nekon padan dong donga. Jaluk anak aja mung sugih tok sing ahli zakat, ahli sodako donga. Nomor dua, dadi wong tua aja nganti donga elek maring anak. Bocah nakal wajar, bocah bandel lumrah, tapi kata-kata sing kepenak. Usia 7 tahun, anak usia 7 tahun namanya Abdurrahman. Abdurrahman orang tuanya adalah orang tua yang cinta dengan ulama. Karena apa? Memandang wajah ulama ditulis ganjaran. Mulane orang tua Abdurrahman ngundang para ulama-ulama supaya berkahi gubuknya, rumahnya. Rampung, ibunya Abdurrahman teng dapur masak-masak. Masak-masak untuk menjamu tamu-tamu, oleh masak sedina sewengi. Kesel mboten, Bu? Yo, sedina sewengi. Kita tepung lanang terima mangan, yo. Ibune godhog banyu kari masak anu bumbon nganuk sing kenang mutu, sing kenang sode, sing kenang sutil, ana apa? Rekasa. Rekasa. Masak kok nganti sedina sewengi. Rekasa apa rekasa? Rekasa. Wis matang masakane. Sedina sewengi oli masak, Abdurrahman usia 7 tahun membawa pasir dari luar rumah disiram kabeh panganane karo pasir. Sor. Kira-kira jenengan sing masak dadi ibune Abdurrahman, kesuh nopo kesuh? Marah nopo marah? Mangkel nopo mangkel? Nek jenengan boten mangkel, jenengan boten normal. Normale ya mangkel, normale ya marah, normale ya bocah kaya ngeran anak atu rane. Ibune oke marah-marah, kira-kira nalikane ngerti anak kaya gue ibune marah-marah, kira-kira yang dilontarkan dari mulut kita kira-kira kata-kata halus apa kata-kata kasar? Kasar. Kata-kata kotor apa kata-kata bersih? Kata-kata kotor. Bocah kaya setan. Anaknya diarani kaya setan. Berarti jenengan ibune lho anaknya sampean dia mau anak setan, berarti jenengan ibune setan. Tanpa dia sadarin jeneng ngarin awake dhewek ibune setan. Ibune Abdurrahman ngerti masakane disiram pasir marah jelas, mangkel pasti, tapi kalimatnya perhatikan. Apakah marah dengan kata-kata kotor? Mboten. Matur karo bocah mau Abdurrahman 7 tahun, bocah kok pinter temen jalan. Ngana minggat? Minggat. Usahakan ini anak minggat, imam masjidil haram. Anak usahakan ini imam masjidil haram. Apa kalimatnya? Kon minggat kon imam masjidil haram. Usia 7 tahun di sabdo nang ibune kon minggat imam masjidil dalam keadaan posisi marah. Marah kan gudul ati. Apa yang di hati dilontarkan kabeh. Yang di dalam hati dilontarkan kabeh. Kok kalimatnya? Nang imam masjidil haram. Apa yang terjadi? 25 tahun berlalu dari peristiwa itu, hari ini kita sholat di hadapan Ka'bah. Fawalli wajhaka syatrol masjidil haram. Wong nang kana anak Ka'bah yang dikatakan inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkata mubarakah wa huda lil alamin. Ka'bah sing diberkahi Allah, kita sholat di hadapan Ka'bah, di sanding Ka'bah. Sopo sing imami kula jenengan ketika sholat fardu di Mekah di Masjidil Haram? Presiden Masjidil Haram dan Presiden Masjid Nabawi, usia 7 tahun waktu itu, sekarang sudah luar biasa gelarnya Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais. Dibuka HP-ne, ana YouTube dibuka aja ndelenge KDRT bae mulane. Buka HP-ne, tulis YouTube-e tulis Syekh Abdurrahman As-Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Takkan waladhallin. Amin. Satu. Nomor dua, kulo sing ngefans sangat kali penjenengane adalah Syekh Bandar Balilah. Tulis maning nang YouTube Syekh Bandar Balilah.
terutama nek lagi ada bayati seneng banget kulo. Iya yene ganteng, wajah bersinar berseri-seri, gede dhuwur, apalagi ning pakai kacamata. Agak-agak ora beda kali kulo lah ora do. Lagi ngimami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin tekan waladdallin amin. Qul man ladzi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Syekh Bandar Balilah luar biasa. Mulane ibu nek bocah manten nakal ya diaturi kandani. Bola bali wis tak kandani. Ya yo Mas yo. Bocah nakal wajar. Bocah jajan ngendek bakul-bakul orang anak orang gawe duit ya dikandani. Aja tuh omong, bocah kepriwe wae kaya maling. Aja. Ngomong sing apik, bocah kok pinter temen jan kaya menteri ekonomi jajan orang gawe duit lah. Dadi dongane men kaya menteri ekonomi, men gede mengko kaya menteri ekonomi. Allahumma aja ngomong kotor, aja ngomong kasar karo anak karena itu masuk kepada psikologisnya anak. Ibu ngucap apa karena anak sedang marah kalimatnya kotor sampai dewasa anak tetap ngiling-ngilingi, tetap mengingat-ingat apa yang ibu ucapkan ketika masih kecil tersebut. Mulane dadi wong tua aja gampang ngomong kasar karo anak. Nomor 3, dadi wong tua aja gampang banding-banding na anak. Saben anak punya bakat keterampilannya masing-masing. Bocah sapet cilik seneng dolanan bedil-bedilan, tembak-tembakan ya muka-muka gede nih tadi. Sahabat ciling ya, atas pak tentara. Cekelane, sahabat ciling wis dolanane balon ya gede nih tadi apa gue ya. Juragan balon. Ya sahabat ciling sepada dolanan gendreng. Ya besok gede ya tadi. Bakul gendreng. Alhamdulillah, terserah jenang langsung tinggi punin dongan dong. Donga bocah sukses arep ora tergantung doa seorang ibu. Bahkan anak pengen suki orang nih ibu nih kuncine. Wafdahiyadahuma fa inna minha mamba urizik. Sukalah membuka telapak tangan ibu, karena di telapak tangan ibu kita ada yang namanya mamba urizik. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Min haitsu la yahtasib barokai seorang ibu. Ibu, kuncinya adalah seorang ibu. Kulo seneng nih karena bocah pada ziarah Mas Ulin, saya ziarah kubur, ziarah wali. Wali apa Mas? Ya wali sanga, masa wali ben. Wali sanga, wali sanga, wali Jawa, wali Madura saya ziarah. Cos, mantep, mantep. Hebat ziarah kubur nganang-nganang dua-dua. Tapi kulo mantep ya Mas, iya. Ana sing lebih mandi doanya dari itu semua. Apa Mas Ulin? Yang ada di rumahmu sopo seorang ibu. Bahkan ada seorang ulama Hadramaut. Hadramaut itu Yaman kan negerinya para wali, negerinya para wali. Ketika dimintai, "Syekh, saya minta airnya untuk saya minum untuk didoakan oleh panjenengan, Syekh." Syekh tadi mengatakan, "Di rumah masih ada ibu, ada. Saya kasih airnya, tapi mintalah doa kepada ibumu sendiri. Mandi-mandi ning donga adalah ibumu." Sebabe kowe bisane procot lair nang alam dunia orang merga sapa-sapa, merga gulawan rai rumah tani seorang ibu. Nggih, Bu nggih. Nah, mulane kula matur kiai kula peng Darul Hikam diadakan, Masjid Al-Fattah diadakan, gelar acara ngaten lare-lare khatam Quran luar biasa. Itu dalam rangka bocah-bocah anak-anak kita pin ana sing reksa, ana sing jaga. Kita urip nang Kaliwangi ora ana sing jaga. Maksudnya anak kalane kita sehat bakal mriyang,
anakalane urip mesti kapan bakale mati. Bumi sing ketone adem ayem tentrem tenang suatu saat meledak, gununge meleduk, langite hambruk, ambrol lintang-lintang. Tidak ada jaminan suatu saat bumi ini meledak, gununge meleduk, nyembur-nyembur awu ngebaiki jagat. Uten deres ala mangsa ono lindu sedun kaping selikur, bumi meledak gununge meleduk niku gara-gara goro-goro. Isining keng goro-goro, bumi langit gonjang ganjing, umap open kang pratala lindro ping pitu sehari, umap kang cala nidi kumalodok kuntur getok solai kang poro calmo pati pati hambeng tusi walolo oh i somiler ta ijo raya raya ta senggu penganten owe eo eo pecangon penek no blimbing kowe lonyo lonyo peneno kang gembesu tetetiro uwe awo tetetiro kumintir badahing pinggir tonto monong lumetana kanggo sepuk gendang deng tang tak tak udelan mumpung jembar mumpung padang oe ayo sora cara Mbah Abdul Salim tung tung tong dang deng tang deng ya ini dia isining kang goro-goro wau ini cara Mbah Gino deg-deg-deg eko bumi dewi sawah tri gunung catur samudra panca tarung sat pangonan sabto pendrito heso tawang nawa dewa dosa ratu goro-goro. Nang alam dunia tidak ada jaminan. Ulin sehat anakala ne mriyang, ulin urip mesti bakale mati. Urip terus ya kesel, sehat terus ya kita nyalai kodrat. Anakala ne mati mesti bakale mati, anakalane sehat mesti bakale mriyang buh kapan jelas bakale. Inilah dinamika kehidupan manusia, roda selalu berputar. Tidak ada yang dijamin Allah illa kecuali satu, Quran. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafidzun. Aku sing menurunkan Quran, aku juga yang menjaga Quran. Berarti rumusnya di Kaliwangi, di Gandulekor adalah sapa baik. Kalau kita masyarakat Gandulekor kepengin dijaga langsung karo Allah, ati kulun jenengan kudu ana barang sing dijaga karo Allah, wujude Al-Quran. Mulane jenengan aja heran, ana preman, kiai, apa mas?
premane gambar naga. Orang ngerti yang barang tua jadi gambar cacing. Yang barang kena diabetes sih. Barang ketika nom, ya Allah. Tato ini gambar macan. Barang tua gambar kucing. Tambah tua sih. Ya, kena diabetes, darah tinggi dan sebagainya. Lengger kabeh. Kiai, awas. Nyung pengen disanguni karo kiai. Apa? Ya, men kuwi nyung kuat. Men kaya Raden Gatot kaca. Tikdaya sakti mandraguna pun zilin apa-apa pilih tanding ke taman tumbak lakak-lakak ke taman bedil jundil-jundil tikdaya kiai kalau disangoni ya kiai maringi kiai remen-remen oraknya mas diamalna satu ayat ngunjaga preman tadi menjeremen kuat iya tapi asli nih men atini preman dijaga langsung karo Allahnya preman keti waca men atimu dijaga tapi kan mboten ngomong dijaga ngomongnya adalah nyah men kuat asli nih men ati nih dijaga karo Allah dibaringi satu ayat wa idza batastum batastum jabarin keh diwaca nggih kiai terima kasih ana bujang lagi jatuh cinta fall in love ta ikut sing rasa coklat nek cara Mbah Abdus Salim kan mung seneng Jawa peluk ya mas ya iza senajan kelinglingan gunung eh gunung Kaliwangi wong tresno mesti ngulati mbok kelingan gunung kaya ngapong cinta ya diparani nyabrang segara wedang we segara wedang lebur lulu sun lakone umpama ora kelakon upaya suka mati terjemahan Indonesia kan seperti ini dek kamu minta apa akan saya turuti. Gunung akan kudaki. Laut akan kuseberangi. Tapi masjid kau lewati. Karena cinta. Coba. Kiai kalau lagi seneng karo si A. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya pipine gemoy. Manis. Ning mantan cerewet. Wajar. Ya, kalau lagi seneng karo gue, nggih kiai. Ya, diwaca. Kiai ini khawatir mbok bocah peteng pikirane peteng dedet marai wit gede sun matek aji-aji kujaran goyang nya diwaca nak nopo kiai diwaca nggih kiai innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya waqtuni muslimin asline men atine bocah men orang ngengleng men pikirane dijaga karo Allah atine dijaga karo mulane diparingi sa ayat-ayat e Gusti. Gue sih ngurung dua bojo, sih sing dua bojo ya pada masalah anak. Mbak Kiai bojone nyong cerewet banget. Cerewete, cerewet banget. Ngungkuli, galaknya ngungkuli malaikat Jabaniyah. Nya diwaca, nya diwaca, diwaca. Nopo Kiai, nek bojomu cerewet ki diwaca. Nopo Kiai, summum bukmun umyun fahum layar jikun. Seayat min ati ini dijaga karo Gusti Allah. Ih, sedarani apa sih? Quran. Wong nganti kepengin sugih Quran solusine. Apapun masalahnya, kita masalahnya banyak. Allah sing dawuh, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ora sawedi. Allah memberikan kita beban, Allah menjamin kita mampu menghadapi beban tersebut. Sing penting salat karo sabar, Allahumma. Unang alam dunia ya isine masalah. Takoni bapak. Isine mah masalah. Nek ora pengin duwe masalah ya rusak urip. Lah iya mati bae wong ngono ora hidup adalah rangkaian masalah. Ora kepeng duwe masalah. Hidup itu masalah adalah rangkaian dari permasalahan. Takon ni bapak-bapak ndelala duwe bojo apa ayu manis ndelala wau cerewete ngungkuli malaik nopo galake ngungkuli malaikat jaba nia sing duwe bojo ayu nglesa manut ndelala ya ireng yang ngungkuli kubluk. Anak baik kan seperti itu inilah hidup penuh dengan permasalahan apa sih ngoro dadi masalah apapun dadi masalah duit tangga suki ya masalah duit tangga orang suki ya masalah kita bangun ya masalah orang bangun ya masalah apa dadi masalah nyekolana bocah ya masalah orang nyekolana bocah ya masalah apa dadi masalah inilah hidup permasalahan penuh dengan resiko lah iya. Kita daftar tentara, ya masalah. Orang daftar tentara, ya dadi masalah. Kita harap dadi wong mulia, ya masalah. Dadi wong orang mulia, ya masalah. Apa sih dadi kabeh dadi masalah. Kita menang bebe masalah. Menang bebe jegel lagi, menang bebe masalah. Wong orang anak kerjanya babar blas. Ngomong nang tangga nih.
ya masalah. Kerja tengah wengi ya masalah. Wong ora duwe kesel kaya gue kerja bae. Ya dadi masalah, meneng bae ya masalah, ngode bae ya masalah. Ya Bu ya. Apa maning nek dadi mantu? Mbok nyongrong dadi rasane dadi mantu. Dan sebagainya. Inilah kehidupan. Wong nyong sing jomblo bae akeh masalah, apa maning sing duwe bojo. Jomblo masalah akeh. Orang jomblo ya kayak masa lain. Tenang saja lah, inilah hidup manusia penuh dengan permasalahan. Tapi tenang saja, nek sekolah nek Quran digawe kepenak masalah karo Gusti. Perkara apa baik Quran solusine. Utang lunas Quran solusine. Kitab sejagat diperes dadi siji dadine Quran. Quran diperes dadi siji dadine surah Yasin. Ibu bapak jenengan punya keinginan apapun itu, Pak Babinsa punya keinginan, Pak Kiai, kita semuanya punya keinginan, diimbangi dengan Quran. Untuk satu kali keinginan kita, terserah jenengan. Kepengen apa? Utang lunas, alhamdulillah, diimbangi dengan Quran. 41 kali Yasin. Diniatkan, ya Allah, nyong kepengen utang nyong lunas, digawe gampang rezeki dari arah mana saja. Terserah jenengan, ya Allah, yang penting utang ikulah lunas. 41 kali Yasin. Kira-kira jenengan kaboten 40 ji Yasin, caranya adalah sodakoan, undang-undang tanggane. Misalnya wong rong buluh, yuk sampean kon pada kumpul, wong rong buluh ya, berarti satu orang maca Yasin ping, pindo. Tapi ibune terang-terangan, orang kan ditutup-tutupi. Bu, kulaturi penjenengan kumpul, kon pada maca Yasin, ben utangnya nyong lunas. Kon terang, orang kan itu tutupi apa? Misalnya mbak kepengen duit jodoh sing soleh, sing alim, matur bu, kula turi kumpul maca Yasin kersane kula dalah ben kula enggal bojo ben mikantuk jodoh sing soleh bagi wong wadon, sing wong lanang ya sing soleha. Timbang Yasin ping patang bulu si siji. Yasin diperes dadine Al-Fatihah. Fatihah diwaca berapa kali? Untuk satu kali kanan kita bu, lunyu-lunyu dengan Yasin patang meluci, nek Fatihah ping telungatus telulas 313 Fatihah. Ora suwe, ora nana sejam. Fatihah dibaca 313 kali diimbangi 313 Fatihah. Itu angka apa? Angka kecil tapi mampu menghantam pasukan besar. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasratan bi'idznillah. Barang sing cilik ngundurakan barang segede 313 tentarane Kanjeng Nabi Muhammad ngundurakan atusan ibu. Tentarane 313 Nabi Dawud ngundurakan tentarane Raja Jalut 313 Fatihah. Fatihah diperes maning. Dadine apa, Bu? Bismillahirrahmanirrahim dibaca berapa kali? Untuk satu kali ajat kita dibaca sebanyak hono corokone bismillah 786 bismillah diniati. Ya Allah, terserah satu kali hajat kita diimbangi tersebut. Ya Allah, misalnya kula pribadi, ya Allah muka-muka apalah, terserah jenengan. Oli jodoh, terserah jenengan. Utangnya lunas, terserah jenengan. Orang anu tokone rame, monggo sound sistemnya laris, terserah jenengan. Satu kali hajat kita diimbangi dengan nek ora patang puluh Yasin, nek ora 313 Fatihah, nek ora 786 bismillahirrahmanirrahim. Diniatkan nyuwun karo Gusti Allah. Inilah rumusnya seperti itu. Diniati KP, KP adalah kita nyuwun karo Allah. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Saya ulangi, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku bakal tak ijabai. Allahumma niku ngendika Gusti Allah. Rumusnya adalah kalau kita nempel Quran mesti dadi wong mulia dunia, mulia akhirat. Wong apa-apa adalah obate Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mukminin. Cekelan Quran jelas dadi wong sing mulia, mulia dunyane, mulia akhirate. Amin. Allahumma ya rabbal. Dungo saking Nabi Khidir kepada Nabi, kepada Mbah Dalhar Watu Congol, sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari. Allahumma katra kitri sukih bebek sukih meri. Allahumma ubat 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 itu juga tuket sayang. Allahumma ubat ubat. Nah, ya, ya, bisa nyandang, bisa ngliwet. Allahumma ubat ubat. Muga muga pinaringan selamat. Allahumma. Kula matur Mbah Yai, kula kan jiwane jiwa muda. Terus kula nek apa-apa kan mripat-mripat yuyuk kepenginan banget. Weruh wong nelangsa melu nelangsa, weruh wong bungah marai seneng bungah, weruh wong mangan kepengin. Kula wonge apa-apa kepengin-kepenginan Kiai. Ya nyah diwaca napa Kiai? Sititik ijazai. Kepengen apa kepengen apa cekel sing disenengi cek. Allahumma nular. Seneng karo kursi cek. Allahumma nular. Seneng karo sorban cek. Allahumma nular. Seneng karo motor. Lagi seneng motor apa Mas Ulin sing 250 cc. Cekel cek. Allahumma nular. Mobilnya apa? Ya sing mandan dhuwur kae. Ya cekel cek. Allahumma nular. Ti tirakati, diriyadawi, disolawati. Solawati rampung dari Allahumma nular. Seneng karo rumah gede, cek Allahumma nular. Seneng karo mobil main, cek Allahumma nular. Seneng karo perawan, ya masa cek lah. Ya nganggo cara. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Meminta di malam hari, mereka nindungu di malam hari kulon jenengan dongane gampang dijabah karo Gusti. Allahumma sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sarang sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Terakhir sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Masjid Al-Fatah Darul Hikam niku sedang mempersiapkan calon-calon kita pemimpin masa depan. Niki syubbanul yaum rijalul ghad. Anak-anak pemuda hari ini adalah pemimpin masa depan. 20 tahun ke depan Bupati Banyumas niki sing lemu niki. Ya. Amin. Ya calon Bupati Banyumas. Ya sing putih Bupati Cilacap. Kiye gubernure. Ya Allahumma. Iya. Pak Ganjar mudun ganti anak-anak kita, Pak Jokowi mudun ganti generasi kita. 20 tahun ke depan pemegang kendali-kendali Indonesia adalah anak-anak pada hari ini. Nek hari ini bocah-bocah pada seragaman TPK pada seneng Quran, besok anda sing dadi bupati, bupati sing seneng maca Quran.
kepala dinas sing pada seneng maca Quran, sing pada seneng gelar acara sholat watan sim tuduroran perjanjian mereka ini apa? Generasi masa depan pada seneng Quran. Allahumma lah niki hibate darul hikam mergane apa? Mempersiapkan calon-calon pemimpin masa depan. Ana sing dadi dokter hewan, dokter spesialis jantung, dokter gigi, dokter anak, niki anak-anak kita pada hari ini. Ana sing dadi mandor besok, iza ana sing dadi pegawai, ana sing dadi pengusaha, apapun itu terserah, yang penting halal barokah. Allahumma sapa kue lah niki anak-anak kita hari ini apik orang di Indonesia suatu saat 20 tahun ke depan tergantung tangan anak kita hari ini. Apik orang di anak kita bu tergantung seorang ibu. Nek ibu ne apik anaknya jelas apik. Nek bapak ketok sing apik ibu ne orang apik urung tentu anaknya apik. Tapi nek ibu ne apik jelas mulane wong watun regane larang. Nganti Kanjeng Nabi dawuh al mar'atu imadul bilad ida soluhat soluhal bilad fa ida fasadat fasadal bilad. Nek apik wong watone apik negara. Wanita adalah cagak negara. Wanita adalah tiang negara. Ora tiang Kaliwangi, tiang negara. Nek apik wong watone di Kaliwangi ya apik negarane, nek rusak wong watone ya remuk negarane. Kenapa? Perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah pendidik pertama siapa? Anak-anak kita. Waduh, anak-anak kita, anak-anak di masa yang akan datang. Tadi dikatakan subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mulai kita tunggu barokah Fatihah, semoga anak-anak kita ditapeki di madrasah, di Taman Pendidikan Quran Darul Hikam, di Masjid Al-Fattah. Allah menjadikan kita tambah barokah. Dewan asatidah diparingi sabar mendidik anak-anak kita, diparingi rezeki sing kada longgar barokah, dan mampu mencetak anak-anak kita, adik-adik kita, anak-anak yang alim alimah soleh solehah. Allahumma Bapak Ibu di Kaliwangi, Mbah ya kita ndungu sarang-sarang mangke Mbah yang bareng mimpin doa, saya pasrahkan kepada panitia. Tapi saya hanya bisa mendorong lantaran Fatihah nanti kita akhir, di akhir acara kita ndungu bareng bersama Mbah ya kita nanti nggih Mas. Monggo, tapi kita Fatihah dulu untuk masyarakat Kaliwangi umume khusus Gandulekor. Semoga masyarakat diberikan ketabahan, kesabaran, kekuatan dunia akhirat. Para pemimpin-pemimpin pejabat-pejabat kita, para TNI Polri kita diberikan kemudahan, kesuksesan dunia akhirat. Allahumma anak-anak sing soleh-soleha kularga mawaddata warahma ma'asakinah minat dunia hatal akhirah murafaqo fil jannah. Allahumma bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lebat kula pangapunten ngarsanipun Romo Kiai Haji Abdul Salim lan sedaya para donasit wonten ing Darul Hikam, lebet kula pangapunten kepada panitia untuk memberikan waktunya kepada Mbah yang kepareng mimpin doa, monggo katur kula ki nyuwun barokah pandonganipun. Lebet kula pangapunten para rawuh di ngapurenipun nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga katur kepada Romo Kiai untuk maringi mimpin doa, sumangga katur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina tukrina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafin wa yukafi masyidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi likal karim wa azimi subhanik. Allahumma ihtim lana bi khatimatis sya'adah wa ja'alna min alladziina lahumul husna wa syiadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'ah. Allahumma jamil umuri bil afiyati was salamah
wa jamil hayati bil amali sholiha wa husnul khotimah. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an. Allahumma jangal auladana wa dzurriyyatina mujam'iyatina wa jam'iyatina min alil ilmi wa alil khair wa la taj'alna wa iyyahum min alil bair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sabbitna bil iman wansurna 'alal iman wa dakhilna al-jannata bi barakatil iman nikmatad dunya wa nikmatal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Assalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin.